acara. Hei, jual motor iku wes. Motornya Joni. Motor jual raga. Ya kuwi masalah ya. Karena itu. Oke guys, kali ini kita lagi promo skincare guys ini. Lagi kedatangan opo iki? Halo bos. Praktek. Gas. Ayo. Lewis serau pak. Dik kapan ya? Dik kapan kae? Lele ngai bosnya kae tanggi rau pak. Terusan. Seminggu yang lalu. Orang mbak guli sok tanggi pak. Terus saya gilap. Mergo iki mau ngano akhir. Dari yo kulu kulu lain tidak apa apa. Rale sombong. Wah ya siap. Jadi wah ya oke. Ayo nyut. Yo yo. Halo, bimbar after enak. Yo. Ada rao. Oke. Ayo. Gus, Gus bener omongku toh, Gus? Hah? Mang ge model iki toh. Oh, ge model. Piye? Iki asli kling-kling yo. Dadi ben ampre kincong, ause. Nih, jan kaya codot mang. Wes. Wes saiki busuk-busuk iki dipateni sih. Dodok. Siap, guys. Ndang kene aja wudu sik. Wudu ora. Wudu sik. Pangan, Mbah. Ayo, Mbah, ini, Mbah. Disikatan, Ed. Mapan ini, Mbah, mapan. Mapan lah, cuma. Mapan enggak boleh. Wah. Sayangnya aku testimoninya tadi sebelum pakai dan sesudahnya ini. Dengkup. Kan ya tadi kan sebelumnya kurang ngerti lek wajah iki nggowo pengen ngono. Terus saiki setelah saiki pakai ini. Eh ditahan sik. Aja langsung dirapi. Ditahan lah, Mas. Iya, sedilu. Sedilu karo maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nama itu. Nama itu semahdi nah. Oke yo. Oke dia nih Mas. Ken biensem, ken biensem. Ken biensem. Ken biensem. Wah, biensem. Ini tadi handsome no. Mas, yo. Oke, pas. Alone to banyune aja nyiprat. Oh, lho. Wes ketok yo. Masya Allah. Ketara lho. Wah, iki ketok. Padahal iki ketok. Wis ketok anu. Terus, terus. Wong iki kosmetik ya. Ya ngono. Wes, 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 wes. Wes, wes. Wah, kan enggak ya. Ya arep ngono yo mamah. Ya minta lae. Bapake. Sing mana? Wes. Kene lho. Kok sampo malian. Sing manut lho saya. Sing manut saya. Manut to menang. Ora nyanyi-nyanyi bar ki nyanyi. Bar ki nyanyi. Sik, iki diraupi. Wah, gelangan ilange. Kandel. Rengone kandel. Wandel. Wes, wes, apurene. Wes. Kulite ya badak ya iso diraupi.
Handsome, Man U. Nah, duduk nongin nih, seret. Duduk nongin nih. Wes. Belinya di mana? Oke, belinya mas. Belinya di mana? Belinya. Tekan dong, belinya di mana? Belinya di mana mas? Ya mas Brito. Waduh. Pito. Belinya di. Oke, oke. Belinya di Mas Bre, ngomong ngono. Belinya di Mas Bre, guys. Belinya di Mas Bre, guys. Di Keranjang Kuning. Oke, siap. Mantap ya. Oke. Mantap. Sing mantap wong tak meneki kan bae. Iki piye? Lu dibalekne ono no? Wi PN. PN jane kono cek loro. Ya malah keren to. Ya malah oke to. Wah, eh rono lho. Piye? Piye, Bos? Ono to, ndak ana to. Heh? Pindah rana yuk, pindah rana yuk. Mbok lu suwila wae aku yang ngasih. Mau ketemen dong sampean. Lepas mau mau dus malam ya. Iya, saiki dhuwur. Wah, hai. Sulap kaya kaca blur. Kok nyetelne lu. Bro, kok nyetelne. Bye.